Yo ten den. Mami Bian, Mama tuan rumah, Mami tuan rumah. Mangga, ditunggu Mbak pengantin, Kakak pengantin. Ibu Besan, keluarga Besan muncul jaya. Kanggo Raden Mas Budi Prasetya sing Karen bisa dilangaken tetep bae demen pengantin perasaan keganggu yen sedina beli ketemu Mimi Besan sumangga kebayang gantengnya mungkin temen rasane demen wis ana sing duwe kelingan kenang sopane Chandra Kirana keluarga Besan mamaku Haji R.O. Pendi bos Chandra Kirana kanggo Mimi Hajantin Mama Dede Anugrah Dede Indra Mas Haji Ayang manajer muda Chandra Kirana wong sing paling eman Mbak Mia Mama Besan sing Bojong Mama Ampe muncul jaya kanggo muncul jaya sing duwe muncul jaya sing duwe muncul jaya sing duwe muncul jaya wong sing paling eman sing duwe muncul jaya sing duwe muncul jaya muncul jaya gula orang bisa kelale kemana sing percaya senoking sampeyan cinta seminggu sedisa tulung kula tilikana ora dikawin tapi ikatan bati kula rasa prihatin kelingan janji kang dingin Mbak Mia tetep bae demen perasaan keganggu yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane kebayang gantengnya mungkin temen rasane demen wis ana sing duwe kelingan kenang sopane Mimi Hajantin wong sing paling eman Mbak Mia Mama Dede Anugrah Mbak Mia kanggo Mas Anom Haji Ayang manajer muda Chandra Kirana Mama Mimi kangen siapa Bapak? Kangen? Mbak Mia keluarga Besan Mbak Mia wong sing paling eman kangen Mbak Mia sing de muncul jaya mene wong ayu Mbak Mia ayo tarik Mbak Mia kang kula ngerti sampean wis duwe
Yang sedina beli ketemu. Mbak Mia, lanjut. Mbak Mia, Mbak Mia, Mbak Mia, Mbak Mia. Sopane bayangin gantengnya, mungkin itu menrasane duman wis ana sing duwe kelingan kenang sopane